Kagem Mbah Parsih nggih kula aturaken tembange Mbah. Muga-muga panjang umur, rezekine akeh, sehat terus nggih Mbah. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang ganggahi putrine sing ayu rupane kenting ijo iku kang dadi asmane Sibu kula mboten purun sibu kula mboten mudhun keteng ijo sisane si yuyu kangkang putraku si ande lumut ana putra kang ganggahi putrine sing ayu rupane klenteng abang iku kang dadi asane klenteng abang ya sibu kula mboten purun sibu kula mboten mudhun keteng abang sisane sing tukang kendang putraku si ande lumut temuruna ana putri kang ganggahi putrine sing ayu rupane la iki bidadari sapa klenteng kuning iku kang dadi asmane aduh sibu kula inggih purun aduh sibu kula badhe mudhun klenteng kuning sewenane garwa kula yuk gadutke Mas putraku si ande lumut temuruna ana putri kang ganggahi putrine sing ayu rupane
sampun Mbah Parsih. Nggih kangen kalih ketoprak nggih Mbah Parsih. Karang wis pirang taun ora tau ana ketoprak niki wis. Lah apa tenan no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik keukir yakin no yakin aku tenanan sumpah ing janji ilahku netes tenan kurangku sepurane jen anane ngene sayang titip rangsaku satu buah lagu Condomane. Korupsi aku mas. Ora apa-apa. Ora ngerti toh? Pokoknya bakul cilok ora ngerti. Ngerti ini.
hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah nasib yang aku jalani, entah sampai kapan harus begini. Boten sah mas, boten sah. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah nasib yang aku jalani, entah sampai kapan harus begini. Menghayati banget kan mas? Menghayati banget. TWR ki apa? Triwarga Laras ah. Oh, TWL. disingkat TWL. Nah, oh ditewel loh. Sumitit angin rapi tansah ngenteni setya krajang telenging ati. Angen-angen tumplawang suwung ing wengi sepi tansah ngrani tekamu donyahi. Gawe larang rasaku
derekaken upacara ngunduh mantu. Pak Mardiono ugi kemudian sanesipun matur nuwun rawuhipun saking berbagai malih sanes wekdal. Hello, hello. Lamunan sampun Mas Parina. Lamunan. Ini video syutingnya saking pun ini? Saking Kebumen. Dari mana Mas? Ini nak mana? Anik Kebumen. Namanya apa? Umuman segenah dirungokke dadi sing pangsulan kepenak. Lawang aku lihat takon Mas, video syutingnya namanya apa? Ya aku yang nirokke. Namanya namanya apa? Cak ini. Setunggal lagu Campursari. Pelintang Asmara. Sarengan Triwarga Laras Campursari Remix. Setiaku
Wes marem wes puas. Wes, urung kok maning duet maning karo Mbak Yuli. Oh, kowe seneng ngerjani wong tua bae. Engko duet ya Mbak karo piye? Tenang bae. Nyong Duit. duitnya tetep karo Mbak Yuli karo kowe beboh. Oh iya. Sono angin sing reridu ati. Elingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetokke elo ning pipi. Sirawaro senadyan mung ana ngimpi. Waktu gede kalingan mendunge utang telesono atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung Merapi purba melu brongo suara Udan krimis selesono klambi iki srengeng jodoh ben ra garing anggap janji ora lamis gedene gonku tresnani nanti kapan aku ora bisa bali perjalanan cintaku Sweet selalu ada yang melintasi
cinta padamu kasih, biar idamanku cari, jangan pergi tinggalkan ku sendiri. Arjo, jangan tinggalkan aku. Enggak, ya. Kangka dulu iki pengantane lagi diboyong diunduh sogrok diunduh kayak kerambil
reroncen pantes diku dununge wong manis ingkang mawe tibake apa mbak? Jodone mawon Melati Rinonce kapiyarsa. Sumangga kagem Bapak Ibu tamu undangan ingkang temben rawuh ngaturaken wilujeng siang pinarak enggah kanthi mardu mardikani penggalih singambi midhangetaken satunggalipun tembang Melati Rinonce lumantar panjenenganipun Mbak Yu Niken Gunawan. Muga pengantene diparingi keluarga sing bagya mulya. Amin. Bejo donya, bejo akhirate. Terus dadi keluarga sing bisa kena kanggo tulodo. Sanak kadang mitra pitepangan. Ngaten nggih Pak D. Njur diparingi anak. Mergo anak kuwi aku le ngarani suatu yang sangat penting dadi kancingane wong omah-omah. Wong omah-omah. Nggih. Bandane pirang-pirang. Nek ora duwe anak, omahe gedhong magrung-magrung, mobile gedhe apik-apik, nek ora duwe anak ya bingung sok benek tuwa. Go, Pak Bu, sami Mulane- produksi. Produksi mulane kaya Mbah Wongso Meri kae. pripun? Bojone kono karo kene anake pirang-pirang, kuwi dadi anggere ana sing tuwa, ngono kuwi wis tuwa, kuwi ana sing nggo gondelan. Ana sing ngrumat. Heeh, mulane arep bojo meneh kaya kanggo Wongso. Kowe isih iso.
Lho yo nek koyo ngene ya sik teyeng lho rumasane sih. Oh, siji we bojo rantek-entek. Kaya aku ki lho Pakde, bojoku siji. Siji nak kono nak kene ngono kok. Ora ya, siji. Ora ya cukup siji wae lah. Siji wae. Wong omah kuwi angger diniati ibadah, insyaallah uripe berkah. Amin. Ya. Iki pang sayangku mawar kang utuh sumadi Kagem para ibu inggih ketemben rawuh ngaturaken lajeng siang sepurawu sumangga sasampunipun jarak asta kalwatri lumebet wonten sasana Bogodar langkung rumiyin sinambi laras tembang-tembang saking triwarga laras campur sari ringkes. Ayo. Luar biasa. Jas. Iki sing luar biasa meneh ki ya ana Pak De. Tukange syuting. Lagi iki. Tak kira ki mau kene nggo orjen karo kendang MC yuk penyanyi ning kono. Penyanyi ning kono. Jebule tukange syuting. Tukange syuting ya melu ning panggung. Kepenak banget metongkrong ning kono. Gumunku angger suka nada angger di job nang tanggane apik lho setelane. Ya ora ngono kuwi ya pancen apik. Olah. Ora pokoke angger sing nunggone sing enom kuwi apik. Oh beda apa? Angger sing nunggone sing tuwa. Sing tuwa util wae. Iki luar biasa pokoknya suka nada. Oh, mumpung ngarit. Ala dina iki ki rame banget wong duwe gawe kondangan pirang-pirang. Maksudnya aku ki mau ngomong kaya ngono ki mumpung bapakne ngarit. Oh iya, mumpung bapakne ra ono. Mumpung ora krungu. Ayo. Iki pan sama aku mawar.
Sembah nuwun Mbak Niken. Sampun nyuwunaken tembang Melati Rinonce kagem nderek mangayu bagya kajatipun Bapak Juni Ibu Manira so kagem nyugata rawuh panjenengan sami. Campur sari jiwa golaras. Sepurawo kagem ibu-ibu sedaya kemawon. Monggo ras kemawon mlebet wonten sasana pembukaan pandemi.
Sundul langit. Rumangsane sih. Siji maning, Mbak. Apa? Siji maning